Iya. Seruput sih kabimu. Yes. Ngono ta? Wih, segar ciami. Segar bugar tanpa tanding. Rokoke yo ngene iki lho. Apa kuwi? Labul. Arianto ngopi kopi. Burung atus, guys. Wah, ya wis padha kowe nggedah bus ta mengana. Ini ada kejadian lucu, guys. Ketika supir ngantuk, kondektur yang ngantuk. Jadi terjadilah percakapan sing ora sinkron. Mulai yang tenang. Bisa. Supirnya diledek, kernetnya diledek. Penumpangnya angop. Bodoh. Lah penumpangnya aku tok. Mas, mas, kopi mas ya. Ke Purworejo, mbak. Selamat ibu. Plus, plus. Yang lagi jajan karo krune 7009. Iki Agus lagi jajan ngopi apa guys? Kopi Gus. Kopi. Kopi iki lho kopine guys. Lagi tok. Ah, kuwi kopine tehku. Arianto ngopi kopi. Burung adus guys. Oh, ya wis suwe ya. Punjul setengah jam. Bar iki adus dhisik. Mantap. Nah, kondektur ini ngene iki, karo nunggu lipet-lipeti ya, Gus. Mbok menawa entek ya, Gus. Ya iya. Nah, ben kok gampang ya, Gus. Siami. Gayem kan nang tengah kene iki gayem lho. Jajanane yo murah-murah. Aku mau esuk ya wis jajan iki wis do turu, Mas Arianto wis do turu, aku wis jajan sik. Ora sejak aku. Lah aku sik batang ngono lho. Cuk ngimpi ya kowe. Iya. Mimpi mu apa? Cemplung kali apa? Jadi presiden. Oke, mantap. Mimpi dadi presiden iki pertandane berarti arep entuk rezeki nomor 1. Woi. Padahal aku yang gede bus tau mengana. Jadi YouTuber kucluk. Eh, Yesus. Jadi mau begini ini ada kejadian lucu guys. Ketika supir ngantuk, kondektur yang ngantuk. Jadi terjadilah percakapan sing ora sinkron. Supir takon, kue rabi peng piro. Kue rabi peng piro. Kondektur sing ngantuk ya nyauri. Lah aku iki wis tekan baron. Lah, lentur asuwe berapa menit kemudian. Meneh. Supire takon pitakon sing padha, kowe rabine anake wis pira? Lah iki penumpang iki. Enak penumpang guys alhamdulillah. Terus disauri ya padha. Iki wis tekan baron. Kowe mau bengi perjuangan lah. Krune berjuang melawan ngantuk. Ya ora, Mas? Yo, iya. Berjuang melawan ngantuk. Kuwi angel berjuang melawan ngantuk. Malang, aku lagi kelingan top gini. Iya, lagi. Kelingan iki. Iki ta to. Gus. Jare rang wis 10 ya apa tenan. Wis aku ping pira ping 10. Apa nak? Iki stok baron. Aku kelingan wis yo. Supirnya diledek, kernetnya diledek, penumpangnya angop, bodoh. Lah penumpangnya aku tok. Oh, begini, kowe parah. Kristen. Oke. Okay. Ya, seruput sih kabimu. Wis. Ngono ta? Wih, segar ciami. Segar bugar tanpa tanding. Rokoke yo ngene iki lho. Apa kuwi? Labul. Labul iki tesi to? Pokoke kabul ya. Ora konek. Sing luwi. Nek Agus iki nek lintingan mo. Nek kaya aku kene kan lintingan ya to. Nek Agus ora gelem. Gengsi. Geng apa? Kamu ikut geng apa? Gengsi. Cak bujang jadi rokoknya kudu bermerek. Dasar mana man? Entek golek mana? Wih. Boleh mana malah kecandal untuk sendiannya ya Gus? Iya. Ciami, ciami. Larane golek mana? Mantap, mantap. Itu dilarane siapa tuh Gus? Dilarane siapa? Dilarane siapa? Oh. Ya ini cok kuno ini ketandanya sedeletek ini. Tangi turun sedeletek, ngomong ngerak konek. Dilarane siapa gak? Angel, angel.
Wis angel lur-lur. Tehku tak ombe sik ya, malah lali ora tak ombe. Kakek nyangkem dobos ae. Terminal Idola. Kecil tapi hidup, iya dak? Ya, pemburu dia. Itu kena. Alhamdulillah. Teh lagi. Terus yang kene tuku tawar. Bayar. Enggak maksudnya terminal aja. Terminal itu itu. Biasanya kayak iya, bila lah pasan aku rada rame ya, Dak. Rezeki. Oh, rezeki. Semelme. Lah aku kan kerja apa melu-melu. Padu tanggap. Kon besok melu neh ning 08. Aja. Malah ngimpi-ngimpi meneng 08. Apa ngimpi-ngimpi? Sesetire nang. Ah iya. Sesdor. Sing sese toko garasi sampe tempapan. Terus ya. Di mau sing. Tempa subuh maksudnya. Oh, kayak wis lewat. Mbak-mbak mau di. Eh, jadi mau boleh mbak-mbak. Begini-begini, mas, kopi mas ya? Ke Purworejo, mbak. Selama ibu, plus-plus. Tadi ada mbak-mbak rada miring, lucu tenang. Oh, mbak, mau masuk. Kok mas, kalau poin mbak cantik juga. Alhamdulillah. Moga ya ke Purworejo. Agen terminal? Iya, saya ngarep terminal ya, deh? Iya. Mantap. Telepon langsung gue, wong. Iya lah. Oh, bentuknya populer. Sejak naik jadi kondektur patas gimana kepopularitasnya? Eh, melonjak langsung. Kayak supir. Arianto ampun-ampun yang melakukan ragus iki. Kondektur populer. Wes, ngono ya, kok disambung meneh pas bisa meh mangkat. Aku yo arep bayar tiket sih. Jeluk ketetokan. Ya ngopo?